Wis ora apa-apa kabeh, pokoke kabeh iki sing marake wong sedulurane rakyat kuwi mesti barang apik. Nggih mboten? Apa wae mbok kowe sembayang nek marake congkrah karo tanggamu kuwi berarti sembayangmu elek. Ngono wae wis arep ngopo kowe. Nggih mboten? Kowe alimo kaya ngopo nek ora seduluran karo kiwa tengenmu karo kabeh menungsa berarti elek. Ngono wae rasa angel-angel ya. Mbok kowe sujudmu 3 jam, wiritanmu 3 dina 3 bengi, ning nek kowe ora gelem srawung karo tanggamu, ngelek-elek tanggamu, nuding-nuding kanca-kancamu, ngafir-ngafirke, bid'ah-bid'ahke berarti elek. Ngono ya. Oke, Gusti Allah ki ngongkone li ta'arafu, ben kowe iki saling kenal dan saling silaturahmi satu sama lain. Dadi apa wae sing marake wong congkrah pedhot pas sedulurane mesti elek. Ngoten nggih? Apa kuwi pemilu, aja nganti pemilu dadi marake congkrah. Ana muktamar NU bersaing kok dadi congkrah, ana muktamar muhadab, pokoke apa wae sing apik kuwi sing siji mendekatkan silaturahmi antar umat. Nomor loro sing marake kowe luwih cedhak nang Gusti Allah, marake kowe luwih tresna marang Kanjeng Nabi. Ngoten nggih? Ana Muhammadiyah, ana NU, ana LDII, napa meneh Pak Camat? MTA, ana FUI niku forum napa niku? Forum umat Islam sak piturute iku kan asal usule mergo menungso iki kan beda-beda. Gitu. Penemune seje-seje, tafsire seje-seje. Lak ngoten to? Ana sing ngarani teologi apike digethuk, ana sing ngarani teologi apike digripik, ngoten to? Nah, aku saiki takon. NU, Muhammadiyah, LDI, MTA, FUI sak piturut iku sing bener sing ndi? Nek upama ana sing takon ngono jawabe piye? Muga-muga bener kabeh tur diterima Allah. Ngoten nggih? Leres nggih? Soale ora ana sing bener tenan ki ora ana. Ming Gusti Allah. Nek cara wong kutha ana sing jenenge kebenaran mutlak, ana sing jenenge kebenaran relatif atau kebenaran apa ya relatif ki ya mungkin bener mungkin salah. Ning nek benere Gusti Allah mesti bener. Sepanjang dia bukan Allah, NU Allah dudu berarti relatif, mungkin salah mungkin bener gitu. Muhammadiyah Allah dudu, MTA dudu Allah gitu. Nah, sak piturute semua bukan Allah berarti termasuk saya. Jadi kowe aja percaya karo aku. Ngoten nggih? Rungokke sing bener dinggo, sing ora bener buangen. Nek aku kurang ajar usiren. Ngoten ta? Dadi aku rong mesti bener, meng muga-muga bener sing penting niate apik, ngoten nggih? Jadi ojo nyalah-nyalahke sapa-sapa, ojo jangan-jangan sing disalahke ki malah bener, sing nyalahke malah salah. Allah mengatakan asa antukrihu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa antuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Sing kok makruh-makruhke, kok haram-haramke, iso uga kuwi sing jane bener kanggone Allah. Terus sing kok junjung-junjung, kok sengkuyung kuwi aja-aja kuwi sing bahaya nggo kowe. Dadi mulane nek sak padha-padha menungso ayo saling mendoakan, saling menerima. Meskipun ana sing sembayang tarawih 11, ana sing 23, ya wis ora apa-apa. Nek upama masjidnya 23, sing 11 begitu entuk 8 rakaat jari minggir witir dhewe lak saged to.
Nggih mboten? Nek sing sembayange 11 masjide sing 23 nerus kesek engko njur witir dhewe gare ngono to. Kok repot. Nggih to? Dadi menungso kabeh iki relatif, sing bener mung Gusti Allah. Nek cara menungso enten telung bener. Siji benere dhewe. Nek benere dhewe mesti bener ora? Benere dhewe urung mesti bener kanggo liyane, ngoten nggih. Siji benere dhewe, siji benere wong akeh utawa benere bareng-bareng. Ning nek benere bareng-bareng mesti bener ora? Urung mesti to. Saiki mendem bareng wong 10. Wong kebenaran bareng-bareng to niku. Ning bener mboten niku? Salah. Dadi kabeh sing dudu Gusti Allah karo Kanjeng Nabi itu mungkin salah, ngoten nggih? Mulane wong sing sembayang niku mesti wonge wis bener apa mergo isih ana salah-salahe. Ayo wis. Dadi nek kowe wis mesti bener ora perlu sembayang. Nek kowe wis krasa iki sing bener aku lho ya, kowe salah ya. Kowe ora perlu sembayang. Apa sebabnya ora perlu sembayang? Sebab nek kowe sembayang kowe kudu muni ihdinas siratal mustaqim. Artinya apa, Bu? Tunjukkanlah kami jalan yang wis yang lurus, yang benar gitu ya. Wis, aku takon. Wong sing takon ki wis ngerti apa durung? Nek durung ngerti mesti takon, nek wis ngerti ora takon. Wong sing njaluk mangan ki wong sing wis farek apa sing ngelih? Cetha nggih akale nggih. Nek ana wong njaluk mangan berarti dheke ngelih. Nek ana wong ngomong tunjukilah kami jalan yang benar berarti dheke krasa nek dheke durung bener. Dadi nek wong wis bener yakin nek kowe iki bener rasa salat. Soalnya engko kepeksa kowe ngomong ihdinas siratal mustaqim jadi dijawab karo kowe wis bener ta? Lah kok njaluk? Jare wis bener ngono kuwi gitu kan. Paham nggih logikane nggih? Saya bukan menganjurkan tidak sholat, ning ora cocok nek kowe sholat. Wong sing sholat kuwi wong sing rumangsa, sing bisa rumangsa, wong sing ngerti nek mungkin wae aku iki salah, ngoten nggih. Ah, wis cetha nggih. Siji benere dhewe, loro benere wong akeh, nomor 3 bener napa? Nomor 3 bener kang sejati, benere Gusti Allah. Kita semua mencari kebenaran yang sejati bareng-bareng le golek. Muga-muga karo Gusti Allah golek tok nek serius wis dianggep bener, muga-muga ngoten nggih. Ora ketemu pokoknya anggere wis tenan-tenan kepengin golek ngene iku sing jenenge bener, muga-muga ngoten nggih. Oke. Sebelum beliau-beliau yang lain, Pak Camat ada respon dari yang saya kita omongkan? Monggo. Cocok nggih? Ngoten nggih? Sip nggih. Jadi siji meneh. MTA MEFPU Muhammadiyah NU Front Umat Islam LDII sak piturute nggih. Aku takon, ini Kanjeng Nabi biyen melu sing endi? Kanjeng Nabi iki NU apa ora ta ya? Muhammadiyah apa ya? MTA apa? Boten saya. Saiki nek aku nakal tak takon, lah kok kowe melu kuwi? Wong Kanjeng Nabi ora melu? Ah, ning aku ora takon ngono, ora mesake kowe. Ya ta, mesake kowe. Jadi nggawe apa wae liwat ngendi wae monggo asal itu menuju Allah Subhanahu wa taala. Jalannya diterangkan dalam Al-Qur'an dan hadis, tapi tafsir kita kepada Quran dan hadis iso beda-beda. Ono
duting atahiyat we intil-intil. Nek kowe ngono kuwi sembayang. Ora, kowe piye kowe? Langsung ngene iki. Kok ngene kowe? Apa meng dirijimu sing ngono? Itu aja beda-beda. Ono sing ngene. Sami Allahu liman hamidah, tangane menista. Ono meneh sami Allahu liman hamidah. Sing bener sing ndi? Muga-muga bener kabeh. Kalau kita cari sejarahnya, Kanjeng Nabi pancen tahu ngene, pancen ya tahu ngene. Arep ngopo kowe? Ayo. Dan sing bener sing piye? Sing kudu persis Bilal apa ora? Ora ta? Bilal kan durung tahu orang nganggo lagu, Pak Camat. Allahu Akbar, Allahu Akbar ngono tok. Anak ben ora bid'ah yo kudu ngono kuwi adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wah, anggere wong liwat bengoki. Wasyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, lanjut ana sing nglagokke Mas Islam nyuwun sewu sampeyan ten mikrofon. Ana sing dilagokke nganggo nek sing Arab sing piye? Sing Arab sing piye? Nek sing Arab sing saiki dienggo karo kabeh sing muadzin kuwi oke. Allah, ngono kae lho. Sing munggah kaya pesawat ngono kae lho. Yo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah, ngono ya. Iki lagu jare sapa? Mulane sinau sejarah. Kuwi zaman Kanjeng Nabi urung tahu ana adzan dilagokke. Zaman zaman Abu Bakar As-Siddiq tetep ora nganggo lagu. Suatu hari mulai nganggo lagu zaman Umar bin Khattab, Sayyidina Umar bin Khattab dadi khalifah melakukan pembangunan. Nggih. Nah, sing dadi tukang batu, tukang kayu kuwi wong Iran, wong Persia. Waktu dudu Iran jenenge Persi. Nah, wong Persi kuwi senengane nyanyi. Jadi karo nglepok boto karo graji nika ngrengeng-ngrengeng. Terus mandor-mandore wong Arab seneng lho, kok apik kowe ngono kuwi. Jajal nek maca Quran nganggo kuwi, akhire wong Persi maca Quran nganggo lagu. Dadi asilin lagu kuwi lagu Persi. Persi kuwi dudu Arab. Nek Persi entuk, Jawa ya entuk. Nggih mboten? Cina ya entuk. Sing ora entuk nglanggar tajwid. Misale asyhadu alla ilaha illallah, itu gak oleh. Tasdidnya harus jelas. Asyhadu alla ilaha illallah, gitu ya. Sepanjang tajwidnya tidak salah, nganggo lagu apa wae ora masalah. Wong lagu Arab sing asli ora ono. Wong kuwi lagu qiraah sab'ah itu kan 7 macam cara melakukan Al-Qur'an. Qiraah sab'ah kuwi ana sing saka Persi, ana sing saka Ataturk Turki, ana sing saka Mesir, kabeh bukan asli Arab. Jadi mergo jaman pas daftar pitu kuwi ora ana wong Jawa, kuwi salah biyen, akhirnya ora kedaftar. Dadi nek saiki Jawa ora masalah angger tajwide bener. Piye misale? Saiki lagu apa misale sing mirip-mirip lagu misale Dandang Gula. Nani ngene apa maneh ya? Wo lagu apa sing rada slendro sing pelok. Ngertos bedane slendro kali pelok, Bu?
Wong Jawa apa wong Persi kowe iki? Nek slendro niku sing gagah-gagah. Ler tandure wosu itu pelok slendro. Nek pelok ler iler tandure wosu miler. Kuwi wedok. Dadi romantis ngoten gini. Dadi kowe nek pengen duduke lanangmu nang bojomu nembango slendro. Ngono aja pelok medoki jenenge kowe. Gitu loh. Kowe nek kowe pangeran Mangku Bumi kudu lanang kowe. Dudu slendro. Apa sebabnya? Mergo bumi iki wedok, mulane wong wedok dijenengi Siti. Sri. Siti niku napa artine? Lemah bumi iki wedok di dalam bahasa Jawa dan bahasa Indonesia. Maka tanah air ini kita sebut Ibu Pertiwi, dudu Om Pertowo. Apa Pak? Ya, jadi Ibu Pertiwi. Pusat pemerintahan namanya Ibu Kota. Cedak ya? Jadi nek kowe mangku bumi mergo bumi ku wedok, sing mangku kudu lanang. Nek ana wong wedok mangku bumi berarti lho ora salah. Wedok mangku wedok niku nek carane bocah-bocah iki jenenge lesbian. Ngoten nggih. Iki aku ora ngomong apa-apa lho, iki meng njelaske bumi kuwi wedok. Ngoten nggih. Ah wis cetha saiki wis ya. Kita teruskan sekarang dengan satu nomor. Saiki wis perbedaan ndak ada masalah ya. Anggur ora benturan banget ora masalah ngono lho ya. Benturan banget ya hasilnya misalnya ono sing berpendapat salat ki ngadep ngalor. Ah kuwi lagi perkara nek kuwi. Bayangke nek salat ora dipersatukan Allah ngadep kiblat Ka'bah. Njur piye sembayangin ning masjid? Wah? Piye? Salat bebas kiblatnya. Wes piye kowe? As-shalatu bebasun kiblate. Wes nek ngono kuwi njur ning masjid piye ono madhep rono. Digel to kena kabeh wis wet. Wis ora karo-karo mulane dipersatukan menghadap kiblat dan ternyata Ka'bah adalah pusat koordinat kebulatan dunia. Memang titik nolnya bumi itu di Ka'bah, di titik Ka'bah itu. Bahkan nek kuwe ngerti sok alam semesta semene ambane kuwi pusate adalah Ka'bah. Jadi Ka'bah ditentukan di situ dudu karangan menungso, tapi wahyu Allah kepada Nabi Ibrahim alaihis salam. Oke, bismillah. Bitara tenan. Apa nek wong Islam kudu selawatan tok, kudu lagu Arab tok. Lah mboten to? Apa kabeh sing ora dilakoni Kanjeng Nabi njur kok lakoni kuwi bid'ah? Upamane Kanjeng Nabi ra tau duwe kartu kredit, njur kuwi duwe kartu kredit, bid'ah ra? Kanjeng Nabi ra tau gawe handphone, ora tau ngerokok. Napa niku ngerokoke? Klobot. Njur jenengan ngerokok klobot bid'ah mboten? Kanjeng Nabi ra tau pengajian nganggo sound system, bid'ah ora saiki? Kanjeng Nabi ra tau nggo listrik, urung tau ngerti listrik kae seumur hidup. Ayo ning saiki njur entuk ora? Neng nggo listrik. Lah Kanjeng Nabi ra tau nglakoni. Ayo piye? Bid'ah napa mboten? Wis, Kanjeng Nabi ora tau nganggo celana. Lah jawabe mboten enten niku. Dereng enten. Wis ngene wis. Kanjeng Nabi tawaf nganggo unta. Kowe saiki kudu nganggo unta ora? Ayo ngomong urung enten ngono.
Saiki wong 1.500 keliling Ka'bah nek kudu niru Kanjeng Nabi nganggo unta. Kanjeng Nabi tawaf haji cuman 1 kali dan ketika tawaf pakai unta. Saiki kudu nganggo unta ora kowe? Ayo nek can arep nganggo unta ku ya seneng-seneng bae. 1.500 unta kae. Wah, tenan. Teletong wis. Jadi Anda wis aku menjajal-njajal sithik ben sesuk nek klebon-klebon ngono ki wis iso jawab. Bid'ah kuwi apa wae sing dilakoni Nabi, ora dilakoni Nabi, ora diperintahke Nabi, ora dianjurke Nabi, njur kok lakoni kuwi jenenge bid'ah. Tapi batasnya di dalam rukun Islam atau ibadah mahdhah. Ngoten nggih? Nek di luar ibadah mahdhah, di luar rukun Islam jenenge ibadah muamalah. Nek muamalah kira apa-apa, nganggo handphone, nganggo arloji, nganggo motor. Kanjeng Nabi nganggo ceret ya ora tau kae. Kendil ya ora ngerti. Nek kuwi kabeh bid'ah tenan iso ngopo-ngopo. Sing bid'ah ki nek salat kok robah gitu. Poso Ramadan mergo pas tahun ajaran baru ditunda 1 bulan. Juriyane ya melu mundur sesase niku terus nek lunga kaji mergo ora duwe duit gawe Ka'bah dhewe ning kebon. Niku napa melih? Njur golek akik gawe gajar asfat njur didilati nika. Ayo itu namanya bid'ah. Apa sing saka Gusti Allah perintah ibadah resmi itu tidak boleh dirubah. Nek dirubah jenenge bid'ah. Ngoten nggih? Ning nek di luar ibadah resmi ora ana bid'ah, angger apik. Ukurane kudu bid'ah para bid'ah ning apik apa elek, bener apa salah ngono tok. Jadi ora ana bid'ah ning nggon motor, nggon listrik, nggon sepur. Atene sepur dilarang. Angkot dilarang, motor dilarang. Apa meneh liyane? Taksi dilarang, apa liyane wis apa wis? Kompor dilarang, LPG dilarang kowe. Jadi itu bukan bid'ah, ukurannya bukan soal bid'ah atau non bid'ah, tapi ukurannya bener po salah, apik po elek, halal po haram dari sudut fikih secara keseluruhan. Ngoten nggih? Jadi nyanyi barat tadi baik apa tidak? Asalkan manfaatnya besar, menggembirakan orang dan mendekatkan kita kepada Allah, berarti baik. Gimana? Wiritono nek Gusti Allah mangkel karo kowe dadi elek. Upamane sing lanang sregep sembayang keset nyambut gawe. Jadi bendino sembayang wiritan selawatan berase entek. Saya mboten niku. Hari Minggu kerja bakti dipimpin Pak Lurah iki mergo ahli wirid, ahli sholat, ahli sholawat. Ning omah wiritan liyane macul-macul resik-resik iki la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah suwe-suwe dipacul. Gimana? Jelas ya bid'ah itu apa ya? Oke, perbedaan-perbedaan ibadah dalam ibadah mahdhah. Timbangane kue kerengan, ayo bareng-bareng golek dalile, golek nasnya. Jangan terlalu mengacu ke hadis, karena hadis itu harus diteliti betul yang mutawatir, karena sangat banyak jumlah hadis yang palsu. Dan jumlah hadis palsu itu lebih banyak daripada hadis yang teruji, yang mutawatir, yang sahih. Ngoten nggih? Jadi
ojo berdebat ning dalan, mending bareng-bareng di pengajian ukhuwah dijaluk yang ngasih pengajian nduduke iki lho dalile ngene-ngene, tur kudu adil, dalile kabeh kudu disebut, orang mung dienggo kepentingane dhewe tok gitu ya. Oke, alhamdulillah wis ngerti bid'ah nggih Bu nggih. Oke, sip, alhamdulillah wis ora ono masalah. Pengajian ngene iki zaman Kanjeng Nabi ya ora ono. Ora ono ngene iki zaman Kanjeng Nabi apa meneh wedok lanang campur ngene iki ora ono. Ha iki kok lanang wedok campur iki manfaat apa mudarat iki? Apa jenengan mau kelingan nek jenengan wedok? Lah ra kelingan to, kowe kelingan nek kowe lanang. Ora kelingan to sing ana ning kene umat Islam dan umat manusia. Lanang wedok engko urusan ning kamar. Nggih mboten?